apa tuku sego iwake tongkol. Ademe Joko gak sepiro, ademe Rondo uber-uber wong patol. Ngono-ngono iku salahe dhewe. Kayak magang ae. Iwak asin cuma mok loro, celana kulicin sing bayar separo. Kaki singitan. Mula kita ayo padha sing ngerti nyambut gawe sing kiat lan sing bumi perlune supaya lancar jalane ekon ana kepadatan penduduk ayo padha dipikirno sebab iku kewajiban aketo ayo nek simpenan pangan kurang bakal cilaka penduduke tambah akeh uripe sang mula sing penting ayo berpartisipasi ningkatno pengijauan nambah ekon tanah-tanah sing gondol ayo padha ditanturi saliyane nambah penghasilan iso nyegah bahaya harus pengijoan ngono uga nambah lapangan kerja tanah-tanah sing kosong ayo padha tanah-tanah sing kering usahno dadi sawah supaya hasile berlipat jauh iki zaman kemajuan mula sing seneng arek noman dasar anake wong sugih duwike ewon-ewonan saben dina sapa restoran areng mlebu ngawe pelayane terus kertas lan pulpen wis ana sanggene terus nulis apa pesenane ngombene bir mangane cap-cap ana kancaku sing
senengane pamer jare sabane restoran bentino nglencer siji barek seneng aku andokno warung ceketer mangane sego jagung iwake mujair nek aku ngono motoke wareg embo sego pecel ngombene jawab entek 120 tapi gak ngadeg-ngadeg butuh barek anake sing marung pokoke iso arek wedoke kate ireng manis irunge bangir lambene tepe rambute brentik janggute nyatis mulane nglerik ati kaya dieres-eres kopong dulur aku ngono kepimbang nek gak nang warunge atiku gronjalan gak duwe tak lewani tolek utangan bareng areke dirapi wong aku mangap kaya garang ayo golek liyane apane susah terus ayo bres wis penggawean yo enak ae ngene sing ngrungokno saking janila isina mesti laku demelok rengeng-rengeng ini kita tangane ono sing diangkat bareng iya ngawut gawe iki dhewe-dhewe ono sing macul ono sing brojol ono sing bengok-bengok ini kok marine ya luwe ae cumare teplek lomba abang kari ngulep mula nek masak sing iso sedep mula mangane cek telap-telep jangan terong digawe janganan iwak tempe dicampur tahu mula nek wong nek doyan mangan mula awake cek cepet lemu iwak bandeng mangan iwak uceng iwak mula kenditono sampe medenteng nek wong lemula pancet mbem ayu yuyu mbak ayu dadi prawan ojo guyang-guyu dasare anteng rupane ayu pituture wong tuwa ayo padha digugu sejemane barek sing dengesan senengane keluyuran saben dina terus begadang tapi gak iso ngumboni jangan iya jadi namung semanten sairan kula sairan boten boronka rasa kono wis mandek ini sik blakrak kadung kumat angel nyene marine tapi yo gak mesti ngene wis nyambut gawe ono rame ya ono sepi lek ngene iki tepak ramene gak karu-karuan lek sepi kok sampe melungker kok trenggiling ngono dah ngene getun rabi anak wong Jawa iki iya wis gak nriman gegere ombo awake ireng potongan kaya kodhok kongkang lak katik panune ngemblek gak dibelanjani seminggu ngroweng
Rasaku enak ana omahku 3 tahun gak tak tarik sewane kamar lah enak. Gak dibelanjani kok sembarang dipecahi. Sumpek aku iki. Wis. Tapi pelawak gak mesti kadang-kadang yo nduk wayang. Kadang lek rodok menanjak didik ya ditarik nang orkes Melayu. Lah nang orkes mandek ya. Kadang nang Jember ana band ya tahu. Lah ana nggo melekan bayi ya tahu. Lek nemen-nemen ganoke ya melekan ngobong boto ya gelem. Wong metik olah apa njok wong metik bareng. Tapi lek tak rewanya nyambut gawe melawat tok gak cukup iki. Soale piro? Wong bayaran niku 50.000, tapi ya wong 20. Mbok iku mantep piroan iku gitu iku. Lek bengi melawak, lek awan ngernet. Ngernet melok prautu 500 sedina. Mangan melok supir. Tas iki wulan poso supire gak mangan, kernete ya gak lek-lek. Tapi timbang nganggur, wong nganggur gak enak. Surabaya Malang bendina pokoke kepethuk anak bojo beres. Kaitan momot kacang tak gonang Surabaya. Jam 2 bengi kacang tak bongkar. Prautu kosong kate mule. Silakan kacang nyeluk aku Dik Kartolo. Napa, Cak? Mendet kacang napa 50 kilo damel oleh-oleh. Nggih matur nuwun. Ngapik 1 kilo. Nggih belajar ngentit kan Didik. Nggo omah tak biukno bojo sik turu tak gugah, Dik. Iku lho. Aku oleh kacang godoken. Nek anakmu wis tangi ki ana mangan kacang. Bareng ngono meni nang Malang momot telo. Jam 2 bengi nduk Surabaya telo tak bongkar, prautu kosong api mulih, jeragan telo nyeluk aku Dik Kartolo. Napa, Cak? Ndetelo nek 1 kilo. Nggih matur nuwun ngapik 75 kilo. Kok tambah menanjak entit-entit aku rasane. Tutuk omah tak biukno, bojo tak gugah Dik tangi aku le telo, godoken telo iku. Kok anakmu tangi gak mangan telo. Bareng sekacang gak unsum, telo gak unsum. Prautu momot ngawur ae, momot watu. Penggaweane tak lakoni ae. Jam 2 bengi watu tak bongkar, prautu api mulih. Jeragan watu nyeluk aku wis gak enak atiku. Apa mana ditawakno lek gak barang atos iki kok. Temenan. Dik Kartolo, napa, Cak? Mendet watu napa 50 kilo. Nggih, matur nuwun. Ngapik 20 kilo ya dengkleh teko omah ya. Sarene oleh watu aku nggugah bojoku gak wani banter-banter. Lambene abuh. Lho. Abuh dintep tawet ae apa? Bojoku tak gugah alon-alon, Dik. Tangi aku oleh watu. Dadak wong bojoku kait tangi durung pepek imane krungon-krungonen. Ya Mas tak tukokno lenga tak gorengi tak pecel ya. Arek iki ya apa ngomongnya gak diatur dhisik. Aku oleh apa sih, Dik? Sampeyan oleh tahu ta? Oh, kupingmu remek. Aku oleh watu, bareng ketok watu muring-muring ngene iki wong lanang. Ben sir-siran jare ngomong-ngomahin belanjane nyukupi. Dua anak loro ae kaitan dingoni kacang balik telo saiki dingoni watu. Dadak bojoku lho keprocut muni ngeten. Wis mulai bengi iki Gadik nambah-nambahi anak jane. Berat iki. Kena iku susah wis. Terus aku sawangane wong renet kok kalah anggak karo wedok wis Dik lek perkara nambahi anak kari-nari awakmu ngono ae. Lah aku sik menter ae. Ayo cung, mbok nyararek. Sing setono le ngono rasane. Ayo berangkat. Bareng aku wis wayah bengi ngaso, gak mlebu aku. Gak turu ya gak melek aku iki. Ya kok kepikiran koyo wong getun ngono. Wis 3 dina gak mule-mule, getun bojoku ya ngene pikiran wis gak enak. Iki ana wong ururu anake, mbok metu-metu apa, Om? Rasane atiku aku melok ururu anake, lek wis anake kabeh turu wis gak sing risuwi rasane. Bareng aku medongkrong bojoku gak enak. Iki kok mecicil lah mbok metu-metu kono. Kepengin ngaso iku, anak wis turu kabeh lho. Sedina gak ngaso blas aku kepengin turu titik ae aku. Lah apa sih mecicil wis ta pokoke beres rasane atiku. Aku kepengin ngaso engko sing cilik iku ngelilir. Brangkang njaluk nyusu. Sing cilik turu engko sing nomor 2 engko ngelilir. Brangkang njaluk nyusu. Lho. Dorong. Kok kabeh anake turu, aku kepengin leyan dilungkas ngono wis sing sing gedhe ku brangkang. Arek-arek lek ero ae. Wah wis jane aku brangkang gak lapo-lapo kok. Aku ya mek njaluk krian masuk angin aku iki. Ya apa? Ya apa Lah ngirono Cak. jam piro? Jam 4 tak delok nyimpen tabuhane kate gawe apa. Lho ya apa kan gak kru kabar. Ono Aku apa? jane menggali kesenian kita.
Oh, pancen iya, menggali dan memupuk. Ah. Menggali yang belum ada, memupuk yang sudah ada. Mulane nek kon pancen gelem melok aku ya ayo. Gawe apa sih? Kesenian Apa? ketoprak ya, Pak. Waduh, sepurane Cak. Soale guluku ndek. Lek gulu dawa enak ae. Kaya aku ini. Iya lek ketoprak nembang, lek gulu ndek lek suarane gak patek nyaring. Lah lek gulu dawa masih pirang-pirang dina bengok-bengok wis nyaring ae. Delok banyak iki. Apa? Gulu dawa bendino cuak. Gak tau entek. Endi tumen? Suarane banyak serak. Iya. Omonganmu masih ana. Iki ana gulune ndek. Suarane banter. Apa? Lah kodok. Lah gak duwe gulu. Ngene. Anane kodok suarane banter sebab wetenge gedhe. Kelembung suara nduk perut. Iya. Lah iya, wetenge gedhe. Iya lah iku kaya pamanmu iki. Apa? Ya apa? Apa? Wetenge gedhe gulune ndek. Kok gak duwe suara? Lho anjene akine entek. Wis disterekno ya banter. Wah, wis lek ketoprak mulyane. Umpama iki wis kae wiwu lah wis ludruk kae lah. Ludruk. Heeh. Wong lek aku ludruk dadi apa, Bang? Sing pantes kan dadi cikar kan iki. Musore kaet melok dadekno cikar, ditumpaki wong sak rombongan lah. Iya ge mau tabuhan barang. Oh, dadi apa? Iki ndelok kondisi badanmu sing cocok dadi tandak kan iki. Wah, tandak lah brengosen. Lah carane lho. Diapakno? Ya brengos dicukur. Lah jenggot iki Dikerik. terus alis. Alis dikerik srit-srit. Idep iki. Jabuti. Ah, urung ludruk sida rembes lan. Ah, tumen ludruk. Apa idep iki jabuti. Nah, kaya wetengmu iki lak rada Iya, rada lemu aja nang. gedhe ya. Gedhe. Isane mbangkik carane tuku stagen 15 meter. Iya. Dicewancang cagak, Terus sing sitok didekek nek wetenge terus Iya. munyer-nyer. Wis, apa? Oh? mbangkik wetengmu. Weteng bangki, dodok. Munggah. Oh, iki. Kok kon gelem tagak kon. Ya, supaya dadi tandak belajar ya. Ya saiki ndek kono rombongane. Kene panggunge. Iki panggungnya sing panjak kendange aku. Tengerane metune ya apa tabuhan? Ya ono to dedak. Tong tong tong. Oh, dadi lek ono tong-tong Iya. metu. Iya. Pamane tong kan terus drim ngono, drim. Masih dream karo ya black tak tokno. Omonganmu niku. Tong-tong. Iya. Wis saiki. Dorong. Nano entok dino nanong dino dorong hei laut dorong dah sampel jane kon niku oh blakrak adane ndek tebangan ae kon niku Yes, durung. nano entok dino ketakno dino nang ketakno to dinta no karta lo tak no dino ketak no karta lo no dino ketak dino karta lo arek iki nang endi ketak tak susule jeng jane kon niku Apa sih, War? kon iki ya apa sih lo Apa oh? wadah kon gak ngrungokno kendang Sing ndi? ya tong Rasa kono kentong titir. lah mara tuamu bunuh diri ya Yes, tong-tong gak dadah teko kene. ya mundak ilang ngono mundak singitan no entok dino tak nang Saiki dino tak mari riyo ae kono sampel saiki gedeng iya saiki no entok tak dino nang kono ndek benyawa Kaya rono. ya apa ndek kene iki panggung iki Iya wis. no entok dino nang dino tak nang dino tok tungdar tak tungdar tak ate gandeng kon niku. Lah ya apa? Lah apa tanganmu katik ngene-ngene? Kon iki panjat tan graji klopo kon niku. Lah gak tau iso dadi tanda, gak tau ro saiki contonono tak deloki engko tak tiruni ya. Tak contoni. Aku ngendang ya. Tangan lemes ditekuk Iya, dilesno. tak deloki yo. Iya. Nong nong ning tung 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 wak. Kon iki durung tau ditunjuk wong. Lah apa? Apa gong wok iki. Gongi mengkurep ditabuh emberane. Gantung. Neng nang nong neng nang nong nang neng neng nong neng neng nang neng nong nong neng nang nong nong. Lho, lek awuk-awuk iki. Lho cici lho Cina lho bapak baluk londo lak ngono. Sudah Juli ta? Neng nang nang nut. Neng nang nang nut. Neng nang nang nut. Neng nang nang nut. Oh, ngomonganmu ayo ndang ngono. Yo, dadi ngono mang ya. Iya terus kendangan. Neng nang nang nut. No ndak dak nang nut dak nang duk dak nang duk dak nut dak nang duk dak ndang Kendanganmu ngono kari nyelompret.
Ora kaya reok malian. Lah kemang oh tang nang ding tak kena gulung ketak gedong den tak dung tak dong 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 dong. Apa kon guyu-guyu ku lho? Kita kon niku tanda ta wong dengkeken kon niku. Kon tak kandhani. Iya. Nek awan, Iya. nek bengi ngludruk nek awan ngusungi watu. Oh dadi rodok aku. Gak apa-apa sing penting carane. Carane. Ning nang tang nang ding tak kena gulung ketak dung dong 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 tak dung tang. Entok dung gentak gendung telebok. Yo, yo. Lah apa? Ludruke tiba. Rendem-rendem. Nek tak nek tak gendung ketok nah ketok empat tak ndung glantong. Lho, iya. Ding tok nang gendung glantong. Ding glantong. Glantong. Lantong yo kaya rawa ngono. Petak kentong ngene iku lho. Dina tak tong. Oh iya wis ya. Awas ya. Nek dadi tandak lambene dipicucukno kaya wak mujair ngene ya. Sampai setengah perot. Mripate lirak-lirik. Nano, no, dina tak nono tak dina tak nono tak to, dina tak no tak dina tak krek. Lah apa? Seweke suwek. Ayo besakno. Klambine nyel tak nyel bebek ndin tak ndin tak. Lho lah kotange bareng ngene bojoku. Sandale. Payu Penitine lembok. terus wedake. Oh, gendeng ngono iku. Lah apa geger? Oleh gak geger ya nek kendang. Wong iki kendang tangan ngono enak. Niku latihan apa? Ludrukan, wong kendang lambe tambah mencoco lambe iku ditakoni. Waduh rek, ben kepethuk aku latihan ludruk kok bos ndelok ludruk iku. Wadah. Liyane ludruk apa iku disidakna lho. Apa sih? Ayo wis. Oh iku. Ngelih sumure saparine. Lho kok ngelih. Kandhanono. Iki keluar lho. Ah, ya wis gampang aja ya. Iya. Apa sih? Mbok. Posisi tak kanan. Niku iki lho, Pak. Lho, lah nyene kuping entek. Ya apa sih, Pak? Iki lho ya. Oh iya ya wis. Lah gak perlu kok kandhane. Gak perlu. Menawar iki lho. Wis krungu? Iya. Apa sih? Wis mbok padha gak ruwe iki, Mang. Waduh rek, kon niku iki lho rek. Aku lak jange gawe ketoprak. Oh, iku ta. Ya wis setuju aku. Iya. Wis. Menawa besok iso kaya Pak Siswa Budaya. Berapa ngerti? Wis ana paribasan kuda lari jangan diburu. Nasibnya orang siapa yang tahu. Iya. Apa menawa ketoprak iku pertama gak enak terus meneh hancur sabar. Ngomong-ngomong ini. Tapi lek wonge temen yo gak iso. Penting temen. Cita-cita iku sing luhur. Saiki digawe organisasi apa digawe majikan? Nek majikan iku bayarane gede rek. Tapi nek organisasi oleh titik pangan titik, oleh akeh dipangan akeh. Ya apa war? Organisasi ayo. Organisasi. Ya wis. Nah, Mangan mikir mangan kabeh, gak mangan sitok gak mangan kabeh. nah nek udan-udanan ngene akhirnya gak mangan kabeh rek. Ya usaha. Ya, Apa-apa. saiki bentuk pengurus. Tak golek gedong sing apik, nyewa Gelora 10 November. Gendeng jane kon iki. Eh? Iya sing ero, kalau rek Kartolo mbek Sapari rapat sing gak ero, kalau sing bagian nyaponi gedhong ngono. Kon Wah, iya kegedan iki. Lan endi lho? Nduk stasiun Gubeng ya, Pak. Oh tambah gendeng kon niku. Stasiun? Ngomong ngamuk paling kaya tukang nyapu ngono. Wis ngono to aku. Sak wayah-wayahe, sak nggon-nggon. Iya. Sak pethuke. Kepethuk di kuburan, rapat di kuburan. Tunggu embong. Ndek perapatan yo ndek perapatan. Lho gak kene nek perapatan rapat montor prautu liwat. Buyar dhewe-dhewe. Iku arane gak apa iku gak tanggung jawab pimpinane. Tapi gini, aku ngomong didik ya. Tadi sadurunge olah apa? Bentuk pengurus. Lho ndak celanane Munawar lho mloro. Lah niku wis nemen kan niku, War. Ya, saiki ngene, sadurunge dipilih gak oleh mengajukan diri war. Oh ngono ya ya. Kale mengacungkan tangan. Pilih cara pribadi ketuane Ya, sapa, wis. sapa-sapa ku wis. Saiki aku dadi ketua pimpinan, setuju? Setuju. Setuju. Sik, War, iki wonge piro kabeh, War? 330 glintir. Oh, telung glentrek. Juju. Saiki sing dadi wakil kepala pimpinan, Kartolo. Setuju ah? Setuju. Ngerangkep dadi pelengkapan. Iya. Setuju. Ya wis. Lah saiki kari keuangan lho. Sapa tadi kok uang? Aku sono, kono sono. Aku. Kon. Iya. Iki nambah dhuwit nyerangap kon. Lah kon ketua Kartolo wis wakilmu. Kon iku ru penggawean keuangan sih. Ero. Bagian apa? Ngentekno duwit. Lah ini gak mblenya.
Turu iki dhisik. Bagian keuangan iku ndelok administrasi, ndelok pembukuan, mlebu metune dhuwit. Mari. Lho, lah kok Kok mangan duwike mesti saten yo. kok iso? Ayo meneng-meneng aku mencicil ae arene. Lho. Artinya pengeluaran berapa, pemasukan berapa? Lah, pendapatan pira, tekor pira, kon Sisa berapa, tekor berapa. kon selalu korek terus. Iya. Bisa. Bisa wis. Ya wis. Wis. Saiki apa iki wis dalah gak ono ah. Sementara saiki ayo Kores. mangan dhisik. Iki lho gekno surat lho. Oh, apa jaminan? Jaminan wala susu ae gak akeh-akeh sakkan. Oh, sakkan ya. Terus Oh, apa maneh? Roti petang godor. Motor. Yesus. Ayo, Pak, duit ndi, Pak? Bener. Keuangan Iki apa iki? duit. Kon ki ben apa? Yo kanggo tuku iku lho kanggo jaminan. Jaminan. Kon kecilik durung tau didengkul wong arene. Lah apa? Duit batukmu atos Lah iki lho, keuangan gak tanggung jawab kon niku. Apa sing tak gawe wong durung ana pemasukan? Carane Apa? butuh wedang susu gak duwe duit, celana ditetek. Roti, duit gak ono, lambi ditetek. Lah meneh kapan lho? Lah meneh nek pendapatan sukses duitmu dibalekno. Nek ketoprake main, Nah, duit dibalekno. heeh. Gak main saiki, gak main ben seminggu 10 dina sak wulan. Iya. Lho aku jedidil kan. Lah apa? Durung oleh liron lan. Nah, saiki ya. Oh, niku wis gak usah mangan sik, Mm. gak usah wis. Saiki golek cerita ya, Rek. Wis. Sapa sing duwe cerita saiki sodorno. Sapa nditi ta? Lah, aku duwe. Apa? Iki ae cerita babat-babatan enak. Wah, babat-babatan wis apa gelek ro wong ku. Iya. Iki lho aku duwe. Duwe apa? Limpo-limpoan. Oh. Limpo-limpoan. Safari babat-babatan kon duwe cerita limpo-limpoan, aku ya sithik-sithik ya duwe rek. Apa? Hati-hatian. Gede sih ta. Hati-hatian. Iya. Kon iki gawe cerita ta buka jagal kon iki. Kon babat. Iso limpo ati Iku lah barang duwe, wis aku duwe. babat. Yo tolong. Aku duwe cerita. Apa? Ya. Cerita babat-babatan babat Mojopahit. Ya. Cocok. Yo ya cocok. Yo. Tapi gak babate Mojopahit, pokoknya sejarah Mojopahit. Sejarah ya. Mojopahit itu kan Geger Mojopahit. Majapahit iki sebelah Mojalegi. Oh iya, lore Mojokerto iku lho. Iya, terus kecamatan Melok Mojalengko barang iki. Bandung. Buat mojo-mojoan yo daerah kono rek. Saiki ngene lho. Menak jinggo perang karo Damarwulan. Oh. Ceritane ya Damarwulan perang kedengser. Dengser Damar. Melayu nang Surabaya. Lho, apa lho? Njaluk tulung karo pamane. Lho, duwe paman. Oh iya, Lah jenenge paman. Damar Strongking. Gendeng jalan. Iya. Terus Damar Strongking gak iso ngalahno. Iya. Melayu nang Malang Damarwulan. Jaluk tolong sapa? Nah iku lampu templek. Ana kono ri nanggulangi musuh gak iso melayu nang pinggire tandes. Ana kono njaluk tolong bebekne. Sapa? Lah iki apa Damar Oblek iki. Bandang lho. Lah iki ketoprak ta rombengan iki. Ha iya. Nah kon Damar apa terturi. Wis ngene saiki wong-wongane. Aku dadi Damarwulan. Tetep Cocok. Damarwulan. Ganteng areke. Sapari menak jinggo. Nah, Kepethuk Doregol perang-perang sadurunge perang takon-takonan kon senden recori. wah sing dadi reca. Munawar. Ya, Pak. Munawar. Dadi recowar. Omonganmu kon dadekno wayang mate ya. Nak reca ya mek sak jam ae. Gambekan sak jam. Gambekan. Iya. Bongko. Wis Omonganmu. wis ora mbak titik gak apa-apa Iya, yo. iya. Damarwulan perang melayu nang alas. Melayu balang nang alas. Kepethuk Labang. Sing dadi klabang. Munawar. Yo. Gendeng kon niku. Ngapa? Nek dadi klabang iso. Iya. Klabang kures. Sikile lah akeh. Oh, teknis. Apa sing tak gawe sikil? Teknisi. Teknisi apa? Kon mengkurep digelokne ri carang sing aku to rini salak yo. Oh anu kulit teduran, kulit teduran. Oh iya ya rini tuh. Tedulen ditoto terus aku mengkira. Nek tolong nang icak-icakan ya. Ora kon Nek ono krepes-krepes yo balungku. sing penting teknisi. Marno perang-perang kepethuk wedhus. Dus. Iya. Dadi wedhus. Munawar kono. Ya apa? Dadi wedhus. Ya aku gelem-gelem rek. Iya. Tuk wong tani dingu dilemokno gak apa-apa. Iya. Ya men wis kepethuk bakul sate. Apa? Dibeleh disujeni. Gak perih aku. Ngene iki berarti mbantah sutradara. Kon gelem ta enggak? Lho gak moh. Leren. Lho leren gak apa-apa. Nganggur kon, Aku Dik. titen ono. Leren yo. Loh, Apa? kon selaku wakil pimpinan lho ya. Mm-mm. Kon nglereni anggota kok gak mengetahui pimpinan. Lah ngrusak cerita iki. Oh, kon tumindak sak menang-menang. Lho. Wis purane. Nek ngono kon leren sisan. Lho Leren. Leren. Lho, Ri. Lho kon leren. Leren. Bongor kan yo kualat wedhusku. Lha kok wedi malah. Kapok. Nek gak dilereni karo gak kapok. Sik Riri, yo. Hmm. Munawar leren. Iya. Aku leren lah kon, Ri. Angklek leren dhewe lho. Oh, durung tanggapan wis buyar. Agak duwe bola jare. Wis saiki ngene lek Ya, kon Pak. duwe bakat seni yo. Aku Hmm. nami Munawar ki kono ana gong. Yo arek-arek dikelompokno, mbok latihan nduk kono mbuh. Carane karepe golek
golek cara ya apa ngono pokoke. Iya. Diatur sing apik ya. Iya, ayo. Ayo. Kok wis ditata, nek sing nyewa ta ya apa? Kok wis ditata kabeh. Cak. Lho, iya. Jangan disewakno ta iki? Sewakno omong-omong. Jangan arek rene tak lumpuhno rene. Lah apa? Belajar. Belajar apa? Belajar gendeng ta? Kok bendino umpul-umpul wong ae lho, ku lha apa lak ngono. Salah wis tabuhan, wis suwe gak mlaku. Kok umpul-umpul kancane ae. Nah, umpul-umpul apa kon? Ya bendino tarok, apane? Nek didayoki terus. Carane ya. Carane apa? Yo peking iku dititipno dhisik. Gadekno terus didol wis entek. Nek digadekno ku saru. Diapakno? Sekolah. Panjene wong lanang ngajak melarat yo ngene iki. Oh, kon sing penting meneh-meneh iki ya kabeh ku secara pengorbanan meneh-meneh mesti enak ngono lho. Korban terus. Peok. Saiki latihan kon jamin arek-arek titik-titik gak apa-apa meneh-meneh nek ludruke wis laris payu. Lho. Mbambung. Lho. Ayo. Iku apa? Iya, apane kapan oleh tanggapan iku kapan? Lho, ya apa iki wah sing ngandek-andek iki duduk wong Jawa kene. Wong ndi? Wong Dayak. Kudu wong Jawa sing ngandek-andek ludruk lati wong apa? Oh, pokok dulu wong iku nek gelem. Oh lho, ayo. Bolomu wis teko. Li, aku wis menyang Prauto, Wan. Digaya. Seminggat. Lho. Ojo direken, yumo cok direken. Lho, Dek. Lho ya apa? Sida ta? Iya ya saiki. Nek ndi? Pandake wis teko. Lho an. Lho, Nanti tawar. Atuh. Nanti. wong sik aku dicaki bojoku sik iki, Dek. Cak War sampe semayangan kok breset Cak War. Pandai ku mbok sing ayu. Ya Allah, ndak morot-morot gak karo-karuan. Iku sapa iku, he? Iki ya. Iki ya apa iki ya bojoku. Bojone Munawar. Ono biar ngaku Joko. Heh? Sapa sing ngaku Joko? Mrene. Lho pancen iki sir-sir aku ya Cak War ya. Tun Siratun. Apa? Lambemu durung tau di tapuk gletok anakku iki. Aja ngono ta Cak War, sampeyan iku sing dipercaya apane, he? Sing semoyo kon. Heh? Wis Sing semayan iki sapa? Wis saya tanam buri diluk kono. Tanam buri kono tanam buri diluk. Latihan nang buri ayo. Ayo. Ku dhisik ta Kartolek wis teko durung. Gak ngono aku nang mburi karo Sriatun. Oh ngene lho. Iki lho anggotae geger meneng ae kon. Ini lho yuk ya bojo menawar karo Sratun wis guyon-guyon. Iki karepe arek-arek ya kate nyambut gawe belajar ludruk. Ngono lho dadi pernah aja salah paham masih tanda iki ya gawane Munawar cuma duduk gutheke. Beke ta, kok mung durung. Lho, Tak joko-joko pentung kene. Organisasi iki wis kuat lho organisasi. Seperuh saiki belajar terus dibutuhno pemerintah dilebok nang jero kocok iku wong akeh. Pandite kropok Kaya sorot lho kaya Toko ta. duduk kaya sorot iki lho. Wadah, wong cek durung bangkit ta. Saiki ngene ayo padha sing sabar masih sing duwe bojo ya ayo padha sing sabar pancen wong perlu niki kanggo kesenian ya. Lek panjak-panjake wis cok. Ya sing sabar lho aja Sama yang ngono sih sabar, pancen seni wis ngene iki. aja njagakno mangan ya engko tuku dhewe-dhewe ae ya. Engko ya. Ini dapukane iki apa dapukane lho. Ini diatur sutradara. Iki anges-anges gak duwe lho rek. Gampang kok anges gak ono ya kon ditatapno pawon lah wis. Ngobong gedang ae ikan mentah diobong. Lek mateng dipangan ngono. Kayak lemah gledek. Anggo sik kaya gledek. Ngene lho ya. Saiki sementara kayak latihan, iki lak latihan ah. Lek ono keliru nang wong latihan lak gak apa-apa. Gak apa. Latihan iki lek keliru dibenakno. Iya iya. Dene dibenakno gak kenek ya wis embung Dipretel. Lakane apa lakane? Aku didadekno apa aku? ngene wis ya iki balik nang jaman biyen ae. Iya iya. Ya zamane besutan. Iya. Ya saiki pamane besute aku pamane ya. Kon besut pantes kon Iya. Iya wis sut-sut iku kok sut lho pokoke ya. Sut iku melesut. Besute aku terus semua gambare Sapari. Lho, semua gambarku panganan apa? Lho, Iya.
wong. Oh, wong ta. Gaene ya Masamu bikang. semua gambar ku gawene ya wis gambar bagong. Loh, Masa iki lak pelukis iki lho. Enggak anu semua gambar gawe ning ngrusui nduk warung. Nggo larahan ngene. Oh. Lho, lak wong nyusuh iku jenenge. Wah. Sing bener ta nek latihan. Oh, gawe onar. Onar. kon iki dapukmu kasar. Oh, kasar. Kasar-kasar. Bragal lho, bragal. Gragal iki. Jare kasar. Oh, engko ya. Terus gondone ya. Gondone eno ya. Aku. Gondo Gondo pura ya. Hanya ning gondo ae kok iku bojoku. Nek iki gak kondo pura iki. Apa? Kondo mayit iki. Wong awake wis ijo ngene. Mulane bojoku kok sambatan kecat-kecut ae. Lah saiki Rusminine iki. Iki? Ning sapa? Yutona. Oh, duduk sapa jenenge mesok tun nang duduk. Apa? Iki ya Giran. Giran. Tom, Resmini. ngomong sing Dadak Resmini. Kon nang salaman ambek bojoku ah. Iya. Oh, delok masalah iki Apa? kapali bendina nutu. Ya alah, pancen aku nek awan ya ngobong boto bareng cak wae. Wadah. Dadi tandak tepak iki lek ono gedhong obyek iki akeh. Dadak sapa iki? Dadak lah. Bareng. Rusmini. Resmini ya. Aku Lah, ta. iya Tapi Rusmini. jenenge Resmini. Nah, sapa lho? Sabla. Iki nek elek-elek jeneng. Perkara bojone Munawar cek nyebeng dhisik ya. Oh, nyebeng. Ya mbek ono lorone Sri panggunge kok iso genteni. Ya gak nolorone rek. Ya, Cadangan. iya. Gawe Engko- tak ngrewangi meking. Bisa ta? Kok ngerusak Tapi bojoku sing apik nek ndelok dapukan karo potongane. Apa? Ludruk kok mesti ono sandingane ya. Iya. Kon dadi sandingan ya. Ngawur ae. Iya, lah perlu cucuk dhewe ya. Wis saiki critane ngene. Ya. Adekane sapa iku semua gambar dhisik mlaku bajakan tung tak Ijen. ngono ijen. Bengi lawan. Ya beduk-beduk ngono ri. Pak ya sembarang bawan mbok bengi ijen gawe brengos pasangan ya. Kok gampang. Lek gak ono brengos iki pasangane ambek brujule pas. Pasangane mbek jepretane tikus sih. Wis engko ngomong kon niku pokoke nduk omah wis senengane ngombe mangan kurang dhuwit gawe rusung ya. Mari ngono aku mlaku angen-angen Rusmini lak sir-sir aku ah. Iya. Baru nang warunge Man Gondo. Engko tangkut dhisik tangkut aku gedripan jalan terus kabar kawusanane nanti. Ya budal golek Lho kono memangsan. di terminal katut. Golek memangsan. Oh, kabar kawusana. Ya wis ana sapa? Terusane. Nang warung Gondo. Engko dhisik tak ya. Iya. Bareng nduk kono Rusmini barang ono aku teko. Wis ana ngomong-ngomong sir-siran barang, engko aku mlebu kon teko ri. Teko-teko nggo rebut nduk kono. Gondo karo aku melayu wedi. Heeh. Bareng melayu wedi terus kok mbung aku rundingan barek Man Gondo kok mburi wis apa jare mburi ngono lho ya. Saiki tak ngarepe tok dhisik. Tena. Aku engko Kon ngerti sih dari Kartolo apa jari mburi ku bayarane iku gampang. nek kartolo sing ngaturake gak kebayare. Bukan kok sing bayari wong gak tanggapan. Oh, tes tuh. Loh, iki kok jange petok Resmini. Iya. Aku, Mm-mm. sisiran aku kok Iya ya. kok sir-siran ya. Iya. Kok Ya, Nduk. sisiran mbek aku kok ya. iya iki lek Sini sing sampe nemen ngono sing sampe. terus marino nduk embong cak warung kok direkodaya Iya. senengane semua gambar lak pitik ah. PT. Aku kok dadekno Jadi pitik. gak seneng wong seneng pitik. Seneng sing ndiku. Wah, malah turun aku dadi pitik horen aku. Senengane duduk senengan lek bojoku berarti kan duduk kesenengane duduk Oh. lak imbangane wong urip. Iki Jodoh bae lah. dipek bojo. Nah, terus aku dadekno pitik jedol nang iki semua gambar. Bawa kurungan dikemuli. Kemuli putih ya mau gambar terus tuku-tuku dibuka wujud aku terus kok sadarno ya. Iya, iya. Ceritane ngono ta iki? Iya ceritane. Gak usah dimaekno lho. Tapi jelas kan tuturi ngene. Iki ngono. Katari. Belajar iki. Kacar ta. Kok gak diduwe blakrak ya. Praketeke durung. Bobo. Praketeke. Bojomu nek ngomong cek pasir rek. Praketek ya. Terus mini yang ngono ditondong karo sampai iki besut Engko emporek nangis korek ndek dengkule terus ana prauto liwat gandolong itu. Beneran lho kon gandol protoi lho. Olah menawar ngrusak cerita arek iki. Lah iya. Kok ya Jo, ya. Coba Iki saiki panjak wis bangkit kabeh. Wis lho ya apa. Bendino latihan di omahku kene. iki tau dibon Hansi bareng dia. Wis ada kamu semua gambar. Apa sama ya? Sampak dari Oh, pajak. Ini sing gak kanggo ini sih. Ya nang buri. Nek gawe pajak kok pedes-pedes. Nah, singkat. Ayo berangkat.
kaya wong kepidhek orang-orang. Walik kaya orang-orang kepidhek. Cilik sampai gede. Jenengku Somo Gambar. Somo kembang, gambar tetep gambar. Ya aku gambare kembang. Lho ya wale. Sik tak benakne. Wis, brengosku dinane iki wis tepak karepe dhewe. Somo kembang. Kembang mawar moh. Namaku harum. Kembang melati gak pantes. Sing pantes aku kembang turi alias celorit. Wong blater kiwer-kiwer. Tunglor maling-maling. Somo Gambar. Tung kidul maling-maling. Somo Gambar. Gawan aku glati. Nyengkilit pecok. Celoret gak lali nyangking sopit. Umum kondang. Tiap-tiap terop ono aku. Tiap-tiap terop ono aku. Rame-rame. Gak gelem oleh teko terop nek gak oleh sego pincuan. Kamu tambah belaka ini. Bahasa sih bener nih. Tiap-tiap daerah mesti aku kawin. Wong blater, bandolan, keju, merampok, maling, nyopet ngutil. Bojone akeh, siji kan sing beneh. Somo Gambar. Iki mumpung aku kesepian. Tak mlebu kampung gawe onar. Oret. Semboyanku kepethuk menungso. Kepethuk tak pateni wong dodol gedhuk tak enteni. Oret. Saiki kon lho. Dapuk aku serem. Iya. Tapi kon ri, aku mau ngeri kok seret ri. Serem apa blakrak gak karo-karuan. Wis aku saiki wis. Apa gendingane biasa? Kalongan. Oh, kalongan. Colongan. Besut. Wis sombong enggak iki? Ya enak.
saiki. Alah. Mulai cilik sampai gede cek sarane awakku iki. Ya. Ngene lek krungu wong mesti ana sing ngekeki sarung cewek bareng. Lah iya tak pikir-pikir aku. Ndelok ngarep sowong, ndelok mburi sepi. Noleh nengen dadi angen-angen, noleh ngiwa gak ditunggu wong tuwa. Kaya wong nyewa omah gak iso mbayar. Ana paribasan sujen digawe nyunduki sate. Awak ijen kadhik ya gak duwe. Lah gak tau gombol tanda keturus ya iso ngono. Kadhik tolek penggawean cek angel dinane iki. Apa maneh aku dina iki kudu seneng karo sing jenenge Rusmini. Masih wong ayu. Ya iku sing diarani wong ayu nek gawe tamba lara untu iku. Ana paribasane mangan sego gak atik jangan. Gak ketok sedina koyok sak wulan Dik Rusmini. Pinter pasangan iki ya. Kok dilem-lem ngarep mburi menclek ngene. Nah nek pancen aku gak dadi bojone Rusmini, padha karo kokot jagatku. Sewek ireng klambine ijo. Tuku peniti nang kemasan. Kadung seneng gak dadi bojo, anggur mati cek gak bayar arisan. Turu sak turu bingung wong loro bronto. Tarak-tarak. Mangan gak iso mangan, turu gak iso turu. Melek. Yo lek gak dicengkal beting ya gak iso melek. Ono paribasan mlumah ketok usuk, mengkurep ketok galar. Miring nyanding kucing. Tak gudo dicakar aku. Enake timbang atiku sumpek. Nang mae Kang Gondo kok. Man Gondo, man aku sing teko man. Lo, iki ganggu aku ya, ya. Ya apa uripku sepisan ana donya, keadaan kaya ngene oleh gak seneng ya apa aku iki. Nyambut gawe gak soro tak rewangi nyambut gawe marung. Warung jam 7 tak buka sret ngarepe warung wong uyel-uyelan gak tuku liwat tok. So sing gegek ayo. Warung sial iku. Ya apa wong nek gelem ati-ati kaya aku, sembarang ya duwe. Sapi ae duwe 9. Jago duwe 28. Bojo 3, putu 7. Wis ana tembung paribasan, gak pedet anake sapi. Wong gak kaget saiki wong anake pedet. Lho sapa iki? Lho, lali saya mana mbek tenekan peno. Ponakan peno. Kok penekan ya sik? Ponakan peno, Man. Oh iya, Dik, kok janur ngunung kebyake segara wetan. Terus, Man. Segara ning ngalih. Man gondo, Man. Ono apa? Iki lak marung taman, wis goreng kopi peno, Man. Nek kopi durung goreng, nek menem boto wis. Kon iku nek ngomong. Lah apa gak ngono sih, Man? Sadurunge ya wis disiapeno, Dik. Iya, Man. Lah kok warung iki sajake kok sepi, Man Gondo? Ngene, Dik. Wong kadang kala wong urip iku ana donya iku ana enak ana gak enak. Ngene iki mang pirang-pirang dina ya sepi ya, Dik. Lah iya, Kang. Iya. Kira-kira Man Gondo iku biyen gak ndelek dina, Aman? Ngedekno warung. Iya. Wis tak pitungi, Dik, ketemu 80. Terus Sing 50 tak gawe nang RT, sing 30 digawa yumu. katut mati ya, Man. Iya antarane. Nek ngono aku tak tambah gerok mburi, Man. Iya, Dik. Sapa wonge? Sapa iki? Saking doe jangihe mali oe. Moan. Oe. Bukan lawange, Man. Lho,
Bukaan, Dik. Sing dhisik man lawange, Man. Lah ngarepmu iku lak lawange. Wong bolong ini lho, Man. Bolong. Kon mang jare ngajak lawang-lawangan kon niku. Kok ngajak lawang-lawangan? Iya. Pangling suarane aja pangling rupane, Man. Sopo, Dik? Ya aku besut, Man. Oh, ngene beset. Duduk beset, Man. Sopo, Dik? Kesut. Oh, kon sadar. Kok kula njuk lentrik sih, War? Abang kon kesut. Ya aku, Man, besut, Man. Oh, ponak aku besut. Iya, Mlebu, Dik. Bukaan, Man, lawange, Man. Tak bukae ya. Waduh, lawang muni jelang uri ya, Man. Ya iki ana bom nuklir. Ya apa, Man, kabare, Man? Ya padha waras, Dik, oleh pendungamu gak ana alangan apa-apa, Dik. Iya, Man. Sebalike ya apa kon ana omah, Dik? Ya wis padha ayem, Man. Cuma ngene lho, Man. Ndelok ngidul ketok mendung, Man. Iku Iya, ono Dik. angkate udan. Timbang ono omah atiku bingung, Man. Iya, Dik. Anggur nang warung ngombe wedang, Man. Ngombe ya, Dik. Wong wedang kopine paman ki wedang kopi murni. Oh, murni karak tok ya, Man. Lho jagunge sak ebor. Oh, kon niku. Iki meneh-meneh tanggapan rame ya. Rame tapi ya mbok diantemi wong. Ngene lho, Man. Iya, Dik. Aku ndok kene gak perlu ngombe wedang, Man. Sing penting kono ana gawene apa, Dik? Ya gak perlu njaluk mangan. Iya, iya. Duwe akeh tapi urip gak tentrem, Man. Lho seneng-senengno Dek popong jek urip. Nek gak petuk karo kepetokan putekan. Kepotekan. Oh, aku wis suwe gak kepethuk botekan. Ponakan peno. Keponakan peno terus apa? Terus pentil, Man. Harus pentil. Oh, Rusmini. Terus mini, Man. Nandi ponakan peno Rusmini, Man. Ya aja kaget, Dik. Kok gak digetak? Oh, omonganmu. Rusmini gak ada teko kene lah, iku nyambut gawe olah-olah bumbu-bumbu iku apa? Lho, lah kok ngene pok aman nemoni aku. Nduk, Rusmini, Rus. Apa Mas Ganda? Ngene lho Rustam. Siapa sih Mas? Garek ponakane kok direlek Resmini. jenenge. Iya, Mas. Wis cocok karo kesenenganmu. Loh. Iki kakangmu besut mrene ndoleki kon. Lah sak perlu ana gawe apa, Man? Lho ngomong, Nduk, paman sing rungokno. Iya. Aku nang mburi. Kok ditabuhi dhewe apa? Dek Rusmini, Dik. Iya, tak besut. Aduh, Dik. Aku gak kepethuk peno sedina kaya setahun, Dik. Hah? Kaya setahun, Dik. Tak petuk sedina kayak setahun. Iya, Lah Dik. tak perlu, Cak. Ketok nduk moto ae, Dik. Ngono ta? Iya lah, saiki ngene lho, Dik. Rasane atiku Krisna ambek kon. Dik. Gak keliru ta? Apa? Ana paribasan, Cak. Iya. Gak sarok, gak sotel. Iya. Gak dawet, gak ketam, Cak. Lah ya apa, Ya Dik? gak melok, ya gak kentel, ya gak carep kok. Lah ya apa sih keliru ta? Lho, gak arep takon karep Iya, iki. keliru. Oh, dadi karep gak doyan. Oh. Paribasane lho, Cak. Aku gak mbrojo lho, Dik. Terus Sapiku sepasang. kamu terus e? Kon mang lak gak nyusul lah, Dik. Heeh. Wong gak mbrojol sapiku ilang. Anjene karepku dhewe, Dik. Ngono ta, Cak? Iya, upama kon dadi BO dhewe kuwi apa sih, Dik? Lho, apa BOD ya? Bendoyo. Bendoyo. Tak rabi ya, Dik ya. Ngono ta? Njaluk apa ae kon Dik keturutan, Dik. Terus Pokoke gak njaluk sandang barek pangan, Dik. Iya. Nah, terus njaluk apa? Nek njaluk kelambi rombengan sih iso, Dik. Lah kok ngono? Oh, kowe trik sampe kowe aku, Win. Lah ya apa gak apa-apa Kulit ta? kengulonen iki. Heeh. Awakmu tresno temen barek aku ya, Dik. Nek ngono sama Tresno aku ya Tresno Cak besar. Ono paribasan, Dik. Terus paribasan apa? Lobang satu tutup kepala dua. Lah kok ngono? Nah, Jare- kepala-kepalaan ngono. Jare iki besut modern. Wis ngene lho, mohon man. Oh, Aku Nek tak aman. tak omong-omong mbek Rusmini ya man nang jero ya man. ngene, Dik. Sadake kon karo ponak aku Rusmini omongi kok ngerjuk ngomong nopo sih, Dik? Ya biasa man wong jane biyen niku pernah ya tau nom mosok gak ngerti sih man. Prasaku aku ya tau nglakoni kaya kon, Dik. Lah mulane Nek ngono, Rusmini karo besut pisan. Iya, Nang Mas. ngomburi rek omong-omong ngono. aku njaluk wektu ya man. Aku tak omong-omongan suwene 3 tahun ya man. Oh, omonganmu kan niku selak dut aku laan. Oh ngono ta? Dik Rusmini, Dik. Iya, Cak. Sarene saiki wis dililani mbarek paman. Paman guyang jaran. Loh,
Ayo padha mlebu ya, Dik. Ngono tangane Iya. aku tak pamitan barek pamanku. Iya. Man gondo, Man. Ono apa? Sarene aku peno izine, Man. Peno tuku gula nang Kalimantan, Man. Iya. Iya, aku gak balik-balik nang kon tak saduk. Wis ya, Man. Iya. Peno tak inggati ya, Man. Neng Ngapa kon tak buji? Meneng wae, aku ngudarasa. Sarane ponak aku iki ana njero. Terus mini karo besut. Tak pikir-pikir aku nek gak nyekre kaya rai gedhek kuwi. Kondo. Aku rene ana rembelu. Keliru, perlu. Ana perlu. Aku ya gak pangling. Kaya tak sawang, kaya tak pandeng. Rika gaya gambar sumo. Walik. Aku sumo gambar. Sumo gambar. Pangling Oh, wong iya, aja Mas. pangling suarane uga aja pangling ambune. Mergo apa? Aku Ana krungu gawene apa Rika? jare peno duwe pitik. Oh iya. Iku dadi kelangen aku tak tukune pitik. Aja kuwatir Kang Sumo. Iya. Nek pancene Rika butuh pitik. Heeh. Aku duwe pitik jago Heeh. cocok kanggo ingon-ingon Rika. Heeh. Lah nek pancene Rika gelem regani. Heeh. Arep pira Rika? Heeh. Heri, Endi pitike? kon niku semaur Aku malah coba gambar kok ri sih. Coba gambar. Ha iya wis seru ngono kok kon. Hehe. Endi pitike? Lho, lah iki apa tak jukukno? Enten ana. Wo, sak kurungane kok rene. Nah, iki. Si, tak rogoe pitik. Keok, keok, lho, keok. Gus, Gus. Keok. Pitikmu kok keok, keok. Iki pitik lanang ta pitik wedok iki? Saiki ngene, Kang Sumo. Yo. Rika butuh apa? Angger Rika aja ngurusi warungku utawa ngurusi ponakku. Lho. Mangan utawa gak duwe dhuwit, rini ya Kang Rika. Perkara mangan gak dadi persoalan. Persoalan sing penting aku kepengin ro jago iki. Oh iya. Si, tak rogoe. Aduh. Kang. Pitik penuh nek neladung, Blon. Genthik aku cemet. Iku jek ngabluk, durung nek njalu, Kang. Tak deloki jalur. Bangkok apane? Aduh. Blon, kurang ngajar pitik penuh si tak deloki. Tak buka. Loh. Kon, loh. Lho kok Besut. Tolong ini. Lho, iki ludruke. Oh, iki. besut. Nah. Kon kok nylamur rupoh. Mang pitik kok saiki dadi konsut. Ngene lho Gus semua gambar. Aku panjene tresno mbarek Rusmini sebab aku wedi mbarek peno. Iya. Nek aku mbarek Rusmini peno rusui. Mulane saiki aku njaluk Supura lan idenono aku tak dadi bojone Rusmini aja dirusui. Gus semua gambar. Yo, nek ngono, ini kan. Iya, Kang Sumo. Iki pitik penuh tak gawa. Aku wis sumpah demi Allah. Wis gak ngrusui maneh. Dene Rusmi dipek besut ya ben. Iya. Dadi Ben. iki berarti damai ya. Damai. Wis bisa. Bisa iki. Dadi iki mesine tamat iki Tamat. gawe sakmene dhisik kok sambungane ono maneh. Ono maneh. Iya. Bayar aku ndak ono rek ngeringet ngene aku. Bayaran mangan ae. Iki sing duwe gong nrimo panjer mesine tanggapan iku. Lho, ya kidungane durung. Oh ngono ah. Ya apa, Cok? Ya. Iya. Meneh-meneh nek tanggapan cek gak silir.